Duh sayang ngapunten saestu yen dereng bisa nyuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake empuh kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal ilang senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani saben dina Kapsul musik Mama Dika spesial buat Mami Bos Brunei Gunawan ayo saben dina sane ra karuan ngombe kopi legi kok rasane pahit tenan mangan mangut tempe kok rasane padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun
saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane Goyang semuanya. padahal tak upayake embu kepiye carane